Nyo tambah iki nyo. Rengu. NB sik nyekar Mbak Tatin, rondo kempling modar ora. Ya kuwi kertase. Lah duwite? Nyo nyo nyo. Kok meh dikei kertase. Wong ming diseler 100 e kok cerewet. Lah weruhe. Roh apa Weruh duwite. Selama tekan Jakarta Linguyo ya ming dompleng aku kok. 2000 ping ayo. Lah Matur sembah nuwun. Tatin nyotinyo gaweanmu tak tumpuk nang kene. Ya, ayo. Jumeneng, Tin. Ya. Pun mboten budhek kok nih. Nah, iki sing tak nehi kewajiban ngedum karo kanca-kanca sinden kowe. Ngono aku sing milih lagune tak keke Ika, tak keke sapa liyane kok ndak kowe nesunya. Wong iki nek nesu lambemu eleke ra jamak-jamak. iki kelawan pripun? Ah ya dipilih dhewe-dhewe iki lagune pangune dienggo Ika. Ya. Engko terus tok keke Ika ya sak duwite ora kok lagune tok kon nyambut gawe Ika duwite tok emplep. Iya. Ngono ya, Pak. Engko tak nehi separo. Hah? Tak nehi separo. Ya utuh, kowe iki nek karo kanca mbok ora kebangeten. Iya. Niki kan maca kabeh. Ora kon maca kabeh tok pilih lagu-lagune kuwi lho. Iya. Sing pantes dienggo kowe sing endi, sing pantes dienggo Ika sing endi, sing pantes dienggo Mbak Ayu sing endi. Ya. Niki lek nyekel mic piye, Nek? Iki. Jepit kayak kuwi rak ya iso ta. Jepit senengane. Tak pilih riyen nggih Ya, niki. dipilih. Enten Sesi Demang. Heeh. Sing bawa Mas Katno ingkang nyekar Mbak Tatin saking Mbak Marlin PWKS Jabodetabek. Nggih, tambah meneh. Ya. Yo, monggo terus. Nggih, tembang kangen yang nggih. Dari Oh. Agung Oktaipin, anak Bu Saras proyek Kulon Progo Jogja. Nggih. Cekelke, Pak. Apa? Cekelke. Sing endi? Kertas. Apa gah kok ya? Lah napa? Tanggung jawabmu kok. Ya tak deleke kene ra apa-apa. Iya. Iki Monggo. diwaca kabeh. Ora usah diwaca kabeh lagune iki lho. Lewong. Terus, Gubuk Asmara. terus Niki saking Pak Polisi. Pak sapa Pak Sugiono? Heeh. Apa? Sesi Deman. Ya. Terus Napa melih nggih? Mudiar ora. Gubuk Asmara. Buka wis ket mau wis diwaca-waca kok. Lah enten kalih lho. Ya ora apa-apa. Nyo tambah iki nyo. Rengu. NB sik nyekar Mbak Tatin, rondo kempling modar ora. Ya kuwi kertase. Lah duwite? Nyo nyo nyo. Kok meh dikei kertase. Wong ming diseler 100 e kok cerewet. Lah weruhe. Roh apa Weruh kowe? duwite. Selama tekan Jakarta Linguyo ya ming dompleng aku kok. 2000 ping ayo. Lah ora duwe receh. Ya, diatur aku. Sapa sing arep tak nyekar? Sik, Gubuk Asmara sapa? Gubuk Asmara biasane pun Mbak Ika. Ya, ayo Ik. Jaluk ditik Ik. Ya, ben. Saiki Nek nek loro lho, Gubuk Asmara loro e. ora apa-apa ya siji wae apa Gubuk Asmara terus Gubuk Asmara meneh tenan entekke wektu. Maksudnya duwite lho. Duwite piye? Siji wae ya. Ya, siji ya. Ya loro ya ora apa-apa no. Bacine sing nyanyi ya. Oh iya. Keke ora malah. Ndi? Kuwi jebok dhewe. Waduh. Terus ngono. Ora ngerti sing Gubuk Asmara wis tak tumpuk Sesi Deman, tak tumpuk Rengu, tak tumpuk Embuh. Milih Iya. ya. Dicek. Aja njukuk saya akeh dhewe lho, aja lho. Sing endi sing gubuk iki? Ya wis engko. Engko Oh, ya. gampang, sing penting Gubuk Asmara. Lah kowe ngapa ngadeg? Lah mbok, ngapa Pak? Ayo ngancani wong kuwi iki statusnya sing dijaluk kowe. Sing nenang sik tenang ngantian. Napa? Sing nyanyi Mbak Ika. Kok pikirane tekan renang lho. Pak Seno. Ngapa? Sadar Pak, sadar. Sadar aku. Wis kebayang wingi lho ndelok angguke lho. Wow. Soalnya oleh joget nang ngarepe deknen makno. Walah. Giel-giel ngono to, Pak. Atatin ya bekas penari angguk kuwi. Nggih. Asli ra ngapus. Kowe mbiyen yo ngono kae, Mbak. Nek aku ora tak nyunyukke ngono ora. Lah mbok dinyunyukke. Mah, Kaya geni ya. Ya dibawani. Ya. Nyingkar
Halo. I love you too. Love you, love you. Love you. Yo. Anteng, anteng. Ya. Wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan neno lelampahan kang neno tresno tulus nadyan nengku buk as moro ya mangga Mbak Ika yuk yen liwat aku kelingan apa Ulangan apa nang kene ngadeg? wis ta kowe iki meneng wae iki kok sampe dikon ngono iki kok Ah nggih. joget barang ya entuk kok Cek njupuk sawer sih. Matur nuwun. ya Nggih. nek mangga Cedhetan sang srena Oh
yuk mojok terus. Lah kowe joget ora e? Joget ya. Kok ora krasa? Hah? Ora krasa. Ya engko tak kerasake. Oh iya. Ya, Lanjut mangga. nggih. Cadatan sakjroning ati. Datan luntur saya meraati. Aku kowe dadi karma. Matur suwun. Sampun. Ika sing wis kemareng lagoke pamundhutane Mbak Tatin ya. Tatin mengkon joget mengkon ngadeg diloe. Kowe lakukan apa iki? Ya mati gaya nek ora joget. Apa? Nek meneng wae mati gaya. Ayo kowe iki tampil ning panggung iki gaweanmu ngopo? Ya ngono. Mula kowe tak nei mungsuh-mungsuh sing kira-kira kowe iki iso takon, iso ora mung nembang tok sinden ki ya diwajibe takon piye kok iso kaya ngene. Lah, saiki kowe tak nei wektu takon karo pemunden kowe ngeminanting pakurmatan sapa? Nah, Bapak Marskal Madya Purnawirawan. Kowe lungguh, Tin. TNI Bambang Wedi aku karo kowe. Lah pripun? Mboten purun kalih kula. Melenuke kuwi lho. Loh, napa? Wis ning kono aja terus. Oh, nggih. Pripun, Mas Monggo, Eno? Pak. Pripun, Mas? Nggih, men ora kesuwen wau ngendikane Pak Kondang wis sampuh ya. Nggih. Dicatet, Tin. Ping pira mau janjine? Ping napa nggih? Re ditimbal rene meneh. 3 bulan sekali ya. 3 bulan sekali. Ya. Karepe. Ya wis matur nuwun karo Gusti Allah ya. Nggih. Tin. Nggih ben ra kesuwen Mas Eno. Nggih, Iki Mbak. Apa iki, Pak? Derek Kondang? mawon. Ya. Mangke sisa-sisane kula anu papake nggen anu goro-goro. Yo nggih. Yo coba bawane Asmarandana ning tiba bersih desa iso, Tin. Bersih desa. Heeh. Bersih desa pelok barang nggih. Kowe kok klecem-klecem to cedak aku ki. Lah pripun, Pak? Kae lho do diingetke penggemarmu. Kowe mau Nggih. piye I love you too ngono ya. Iya. Lah mereka bilang I love you. Nggih, monggo ditinting. Mangga. Nek ora apal dikandani ya, Tin. Nggih. Kekarane wong agrami. Oh. Marskal ngono. Pas mboten niku. Mas? Pas, Pak. Oh, Nggih, sampun pas. Pilot lho iki no. Oh, pilot iki. Ballpoint. Ballpoint dengkulmu mlocot kuwi. Pilot ki sopir pesawat kok ballpoint. Iya. Tutu benda tutu rupa orang sing nyawer ya, Tin. Beda karo kowe ya. Lah pripun? Nek niki kedune jenengan napa? Oh, aku nyawer kowe. Nggih, biasanipun kanten nika. Nggih to? Ha iya. Nek mboten berarti anu ora biasa. Sok Februari kowe tak sawer kowe ya. Kok nenggo Februari? Oh iya. Tak kono Februari. kuwi tak kono. Februari Pak Bambang nimbali awake dhewe. Oh, nggih to, Pak. Heeh, neng ndak anu Dalem dusune Tabun. Tabun. Oh, wonten Jogja. Heeh. Oh, nggih, siap. Jolali dicatat ya. Nggih. Nek Pak Kondang pesen wis isi, Pak. Ngono ya. Nggih. Hamong ati pawit taneng ojo seru-seru ngandani nek ketok ora apal aku. Hah, kowe mau? Luput. Luput pisan kena pisan yen gampang luweh
lampahan. Elisa. Elisa. Nggih, Pak. Pak Kowe Bambang. ra kelingan Elisa saya. Oh, tasih kemutan kula. Oh iya. Enten apa kalih Elisa? Zaman ciliane takono Mas Eno. Sabamu nendi coba? Magwo. Cilikane Elisa iki sampeyan ing daleme Pak Bambang. Nggih bareng gedhe kemayune ora njamah. Mbiyen dek cilik le ngedusi Pak Bambang. Iya. Napa nggih? Heeh, bareng gedhe arep didusi angele ra jamak-jamak. Oh. Tekan kan iki mau. Yen hangel ke langkung tan kena numbas arto ya kur iki ya kur ya Kur ibu-ibu nggih. Kowe tetep ngadeg Tin. Bersih desa. Mangga, yuk. Yuk. Matur nuwun, matur suwun, Pak Bambang. Sukses selalu, amin. Makin menapa tangkar tumangkar benjang tahun ngarep ditanggap Pak Kondang ping 5. Amin. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Dalu menika nggih wonten Pak Presiden Yunima nggih rawuh kaliyan Ibu. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Cekap nggih. Nggih, Pak Bambang, matur sembah nuwun. Nggih. Sawerane ora ya? Mboten saged guyu. Matur nuwun. Nggih. Mang pistol bathuke mawon niku, Pak. Iya, ya wis ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Ayo Tin bali sik.